Ya, mau apa pamundutannya? Niki wonten pamundutan, nggih terpacari nggih. Mangga. Pak Dalang Eko Suwaryo, tak pujekaken diparingana panjang umur, diparingana adoh penyakite, diparingana adoh musibahe, diparingana adoh sandungane, diparingana rezeki ingkang murah, barokah lan manfaat. Amin. Nika saking Bapak Sutiarjo Gelang Balai Raksa ngersakna Blendrong Kulon. Moga-moga diparingana rombongan selamat waras tekan Bu Sinden. Amin. Amin Allahumma. Amin. Tesi setunggal kali. Wah, bagus. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu nggih. Mugia tansah pinaringan sehat lan wal afiat. Amin. Penggemar setia Sekar Bima Gareng Gaul Pak Saryono Bakri, pengrajin Batam Merah Pres, Printali Kebanaran, nyuwun lakon Linggamas lakon menika ke menghibur para rekan-rekan Gareng Gaul Kebanaran, Printali Kalibungu, Simbang lan Gareng Gaul Candi Wulan lan sedaya penggemar Sekar Bima Pak Saryono Bakri matur nuwun. Iya, jajal. Lagune durut Mangga. kanaring Blendrong Kulon. Nggih. Kaya ngapa jajal kok terus Linggamas. Nggih. Terus kenti nembangin jenengan ngibing bae. Siap. Mawar budas ya kena, liyane ya kena. Nggih. Main sing ngibing khusus ngibing cintane jenengan dadi nulalang. Nari latar. Nari latar. Ya utuh. Saya kan nang latar niki di lapangan. Ya PSG lah. Ya bakul rokok sing ayu-ayu apa jenenge? SPG. PSG. PSG siapa? Mau keliru. Kak. Apa jenenge iki ngergawe bakul rokok sing ayu? SPG. SPG. Nggih. Ini mau liwat iki. Terus si Dene sama Pak. Ya, aku mobil padha kowe wedon. Mau ngomong bakul rokok si Dene ya kesu. Iya, coba jengkel langsung ya Pak. Ora gelem nyindeni nyong. Ya nyong udah nggak sindene ora gelem ada ngene nyong penyarone ya ora makan. Oh iya, kalau si Dene. Mau dilapna jagungannya burung keri. Bukane bonang memore main Blendrong Kulon. Kembarna himbingane. Thank you.
Elsa.